Ya, aku tak nggak pegang. Ya, lah wajahmu ra ketok. Wajahmu ra ketok. Ngarep nguri api ya to. Wis mbuh engko pokoke mumpul mbuh ora coba sik kok. Entar ya perit. Kak sing tak berinter iki kanggo awak tok iki. Tali ya ora. Gak nek kuwi nek dibentret ya ora nganu. Nek dibentret ora obah. Ya ngene obah ngedeni bocah. Obah. Pokoknya mumbul sik. Di sini pegang tak. Nampak nih. Iya. Wah, nyantol. John. Hey. Tetek nih. Aku rawi ber-ber piye iki? Lumayan. Ini gak ada topik. Ngerong-ngerong. Ini gak ngedapen nanti. Ini senarai yang gede kayak api gitu. Gak ini kupat. Apa itu? Apa itu di rumah? Di rumah kayak itu. Aku itu gak ini. Tapi iki mergo konten di YouTube dadi orang gawe. Layak nang pecah to. Iki jane metu kok kene. Kirang roh angin gede. Iki jebeni ber tek malam brodol ae ana. Piye iki? Kok danan bareng ya? Setingan gede kena angin topan, kena angin puting beliung, kena petir. Tapi seklek. Ini beliung jual. Mas. Buruel. Loget, loget. Ya, kok kurang jauh sidik, Jun. Untuk teh. Iya. Loget, kok gak patah ketok. Kok gak kok nganu, kok kurang jauh buntut teh. Awak itu kegen. Awak itu kegen. Awak itu kegen. Bulan aku juga, Mas. Awak itu kegen yang jipuk lorota uwe. Iya. Kayak jipuk piro. Gasenge lho teko awak. Lah iya awak. Heeh. Kae awake ji. Kan aku roe nek jipuk loro tok kok. Kae limo. Geserku nek gedhi kok kae telu. Wis suwek apa diburne ya? Wis ngawur e. Sing mari larang kuwi ya. Dunya tak digowo ta. Kita ta. Kuwi tole yo kuwi. Heeh. Masa. Sopo, yo yo. Dicolne tinggal milih ben. Sopo? Layane sopo? Ini ati ne. Dhuwur, Dik. Gone anake pare lo, layangan PTA. Dicolne. Dicolne. Nangis. Menek asang. Gak kuat. Eh, wis. Bangsat. Loget, loget. Ya jalan bisa langsung mulai lumayan. Enggak kira apa ibu dia juga. Ya kayak nogo ya, nogo kan langsung munggah kan aja. Kayak nogo kapal ini menak. Langsung munggah. Gak garek biring. Dawa soalnya. Oka karo biringnya.
biar tak tambahin ini soalnya dia diberi ya betul-betul jawabnya keuangan naik ya yang gede main karena itu lebih banget enak enak keuangan lah dong. Nganu kin gak iso den ki suwek. Apa ne? Di laban ya. Heeh nek kuwi di laban. Kalau kok kena aku ya. Di laban ae. Subuh. Ora popo. Iki suwek koyo gak dicu selalu. Ya kena engkel. Hibur pra lo. Hibur we. Apa jepuk sing kuning cilik dhewe jepuk gede. Kan doro nyaca munine piye? Pemasangan sak-sake kan lho. Iki lho. Hibur ta? Wangi iso ae. Dibrakne nek biring. Acara ngene iki. Ngene arep apa sih? Apa terus banget dhewe ya apa ngono. Ngene iki lho. Kanan-kiri ini mirip kapal layar itu mas. Kapal layar, jadi sore kok mirip kapal layar. Perahu layar ya mungkin. <pun. tuh> Uji coba kedua, sukses. Ketewe. Ketewe segede kuwi. Ini dagangan kuwi, dagangan 50.000 ngono wis sakmono. Ya ngomong sasake. Iya, tapi sing kuning kae to, Dul. Ya wis ora apa-apa. Sing ora enak sing. Nah, enak nang Guri Lawang. Kok gak muni iki? Gak ora rompas. Masange ora apa? Masange madhep nang ngisor gak ini miring, bolongan ini miring ini, kudunya bolongannya sejajar ini. Kudunya di kepring ternyata. Iya. Oh iya, kuat tanya. Aduh, kuat ya. Kasih gue kapal ini. Eh lo, miring nih ya. Geser, miring. Eh, saya masih ah, game apa mas? Mau apa enggak? Acu iyo. Acu iyo. Siapa nih? Mat, selamat. Siapa tuh? Balapan. Mat, selamat. Apa yang anu nih anak ikutin tuh? Mana mbak? Kamu, dah batuk ke? Naik tingkat. Anteng. Wis senar kae ya kuat to. Kuat ngangkat to. Iya.
ada dua ini. Tapi ya biar. Ya jauh pasal bang Dewi. Bareng niku kalau nggae YouTube niku. Mungkin enten tiang batas pareng ini. Ini nomah ada layangan nih. Anton Nogo. Nogo sih Nogo Sosro. Enten Nogo itu gak. Sekawan meter lebare tingginya 3.5. Tak metek ini kok. Mantap. Nggih anteng. Kita di powder loh, Mas. Oh ini iya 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 panas apa itu ya? Ini apa kan pake ngeduk nih tiwas kesel kesel ngeduk nih mangke kersane ngeten mawon en nganung dek dekan mawon alangnya pilih trumbo kenapa nih? Trumbo nanti anu panjangnya? Iya panjangnya abahnya itu abahnya namung 60 lah 60 Yeah, that's my turn.
Estoy muy curioso.
Dan, weh, betul. Iya, betul, iya, Bapak gue ya, mau ngumpul lagi. Ya,
Layangannya pada tumbang kabeh. Wes bolong. Wes bolong ayo ngono kae. Iya. Yo. Wes wes. Sowan. Ayo. Ramai.
Tat pengen rono nih soalnya. Raine, doi, bi, bi, raine abang ireng we. Nyomo. Layane, ikut. Tapi ngapa ya ragam itu bacaan. Bapak iki, Mas. Pokoke lase iki nang iki tok. Piye, piye? Kowe mumbul pernah lho menamu. Mumbul. Aku gak duwe layangan lho, pedhe aku lho. YouTube. Lah ya, sok nganu gak terlalu rumit ta jane. Sandrone nang kandang ae. Iya, cuma nyamai sing suwi. Iya, nek nyamai model nyamai ini. Ya menak kono bae. It's beautiful. Apa nih? Jo. Lemku wis entek, iki terakhir produksiku terakhir. Gak apa-apa, Dun. Tarik nambah 5. Ayo. Ayo, Bre. Aku tak gawe stok ana pisang kas, gak seni. Ra duwe seni. Iya, iya. Sing kalem bunderil, Dun. Bunder sing kae Malang ngene.